bebarengan. Mula aku ki langsung pengen banget nuruti kata-katane Ayu Ting Ting. Maksudnya pripun? Ngeten lho Dik, sampean ki nyambut gawe melih ten jasa pelayanan publik. Ngoten pripun? Ora ngopo bali ning jasa pelayanan publik. Terus terang ya Bu, ati kula niku sakit lho. Jasa pelayanan publik riyen niku kula kontrak. Rame. Pelanggane tambah akeh. Bareng wis wayahe panen jenengan jaluk, ayo sakit no Bu. Alah, sing wis mbok yo wis to, Dik. Rasa dieling-eling. Sing penting ayo nyambut gawe meneh ten jasa pelayanan publik. Ah, prai. Timbangane bali ning jasa